Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Fala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Jamaah salat maghrib wonten Masjid Al Ikhlas ing Amirulyo, monggo kula panjenengan nglajengaken ngaos kitab Wasiyatul Mustofa karya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Mugi-mugi kanthi ngaos kula panjenengan tansah ditambahi ilmu kang manfaat, ilmu kang barokah, maslahat fid dini wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya aliyu man qala kulla yaumin khamsatan wa ishrina marratan astaghfirullahal azim li wa liwalidayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat ala yamin wal amwat kataballahu min awliyaihi. Iki dipun riwayataken saking Sayyidina Ali radhiyallahu anhu bahwa Kanjeng Nabi Muhammad dawuh, sapa wonge saben dina ngucapne istighfar ping 20 kanthi ucapane yaiku astagfirullahaladzim li wali walidayya wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Niku mongko bakale ditulis dicatat dening Allah taala sebagai golongan waline Allah, golongan kekasih Allah Subhanahu wa taala. Niki Gusti Kanjeng Nabi Muhammad niki paring pirsa dhateng kula jenengan supados kula panjenengan tambah cedhek dhateng Allah taala kanthi bukti welas asih dhateng sepadha-padha. Welas asih dhateng sepadha-padha nggih punika kanthi nyuwunaken ampunan kangge pribadi kula jenengan, kangge tiyang sepah kula jenengan, lan kangge sesami umat muslimin muslimat mukminin mukminat. Ini gitu. Jadi Kanjeng Nabi niki ngutamakne kula jenengan supados dados tiyang ingkang welas asih. Niki buktine. Buktine napa? Buktine istighfar niku njaluk ampunan dhateng Allah taala niku boten kangge pribadine piyambak. Tapi disunaken kangge tiyang sepah, kangge pribadi pertama nggih, pribadine dhewe-dhewe, terus manten niku tiyang sepah kalih kula jenengan piyambak-piyambak, terus manten niku kangge sedaya muslimin, muslimat, mukminin, mukminat. Nah, tiyang sing merhatosaken tiyang lintu tiyang sing nggatekne lan mentingne kesaenan kangge tiyang lintu, berarti tiyang punika bener-bener welas asih dhateng sepadha-padha. Ngoten. Jadi kadang-kadang kula jenengan mireng nggih suatu masjid atau musala niku wiritane lah astagfirullahaladzim niku terusane ngeten iki. Nggih. Niku malah sae. Menawi boten biasa, boten kulino teng suatu musala masjid nggih damel pribadine piyambak-piyambak, didamel wawasan secara pribadi. Nanti mantun maca wiritan bareng-bareng kali jamaah. Niki wonten niku diterusaken niki astagfirullahaladzim li wali walidayya wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat ala ahya'i minhum wal amwat. Niku ping 20. Ngeten. Biasae menawi enten masjid musala sing ngulinane niki, tapi
namung ping 3 cara di total. Nggih. Ping 3 banter salat sampai ping 5, telu ping 5 15. Jadi kurang 10 ya. Kurang 10. Jadi menawine mboten saged bareng-bareng teng wiritan bar salat teng jamaah Masjid Nawawi Mushola, nggih carane diwaos secara pribadi mawon. Napa kalih mlaku-mlaku, tapi nggih saya ini tetap oleh lenggah. Lenggah, duduk santai, nggih napa mari wiritan bareng-bareng niku wau, kalih istighfar niki ping 25 ping selangkung. Nah, napa kok ngoten sampai ngantos-ngantos Kanjeng Nabi niku dawuh gelem maca iki sedina ping selawe digolongne karo Gusti Allah dimasukne dalam golongan waliullah. Waline Gusti Allah. Niku boten gampang. Ana wong niku diarani waliullah niku boten sembarangan. Lan boten kena dititeni jobone. Napa dupe tiyang niku murid akeh. Santrine ribuan, pondoke gedhe, berarti wali. Gitu ya mesti. Ya sing mesti kula jenengan iki wali murid. Sing mesti jelas wali murid. Wali murid. Mergo duwe anak di sekolahane, duwe anak di ngajekne nang guru TPQ, guru diniyah, dadi wali murid. Tapi yang waliullah ini lho, wali ini Gusti Allah ini mboten gampang. Lah napa lho kan ngeten iki dawuh Kanjeng Nabi kan maca ping selawe. Lha kula jenengan istighfar dhewe mesti mesti pendapat salat ping 3. Iki kangge pribadine. Lah itu yang lintu, dereng mesti. Terus sing diisi teng kata-katane teng iki istighfar kan nyuwun ampunan. Lah nyuwun ampunan itu penting. Nyuwun ampunan itu sangat penting sekali. Jadi ini nuduhne nek padha-padha njaluk welas nang Gusti Allah, njaluk ampunan nang Gusti Allah kangge pribadi kula jenengan, kangge juga kangge tiyang kathah. Mergo benjing-benjing bakal hitungan totalan akhire benjing teng akhirat niku nggih terkait kali ampunan. Kula jenengan iki sedaya sami ngoten. Sing sugih, sing melarat, sing pinter, sing bodho, sing hebat, sing jenius, sing macam profesine menungso, segala macam prestasi sing membanggakan niku benjing-benjing bakal totalane nggih antarane dosa kali amal apik. Kira-kira sing ditimbang ini wae pintere ya apa, berprestasi ya apa, iki mengandung pahala apa dosa. Ini kutok hitung-hitungannya. Hitung-hitungannya niku. Mergo timbangan amal mek kalih. Timbangan amal mek kalih. Amal soleh kali amal awon. Amal bagus kali amal Allah. Timbangan amal niku bakal ngene iki. Ya pinter kaya apa? Ahli segala bidang macam apa ae. Nah, ini tergantung itu tujuannya. Pinter, jenius, nanti bae ngerakit bom, kaki ngebom tanggane dhewe. Kaki ngebom dulure dhewe sing sebangsa setanah air. Dengan iki yo ora dadi surga. Mboten dadi amal soleh. Malah amal elek. Amal elek. Negara Islam, negara pundi mawon. Ini isine nggih bom terus akhirnya perang. Nggih bahaya nih, mboten dadi ganjaran. Hitung-hitungane bisa teng akhirat termasuk amal apik napa elek ya dadi elek. Tujuane nggih ngrusak, ngancurne tiyang itu. Tapi nek isine niku tujuane dalam tujuan sebagai keamanan, membela diri. Nggih. Contohnya kados Iran ngoten niku. Niku termasuk contoh sing sae. Karena pertahanan diri sing diganggu wong liya nggih kudu dibela. Mempertahankan awake dhewe niki demi keamanan negara kita sendiri nggih kudu diperjuangkan. Nggih niku sing cara mati syahid. Nggih syahid itu sing niku. Bener-bener syahid dunya akhirat. Nek karena tujuane mempertahankan negara, mempertahankan bangsa dan sedaya masyarakat sak negara ini. Ini kados di Indonesia nih. Panjenengan Indonesia kan
biyen tahun sadurunge 45 kan mbah-mbah kula jenengan berjuang sing senjatane saonone. Niku pokoknya ketembak londo mati syahid. Mergo memperjuangkan tanah air. Ngoten. Mboten kudu memperjuangkan agama, mboten. Mergo agama niki saged urip lek manggen teng negara sing damai. Nggih mboten? Nggih jelas. Contohnya kalau jalan ini saged sholat jamaah tenang, sholat jamaah ngaji tenang, penak nyaman. Mergo napa? Mergo negarane aman. Mboten enten perang, mboten enten sing ganggu. Ya ngoten ya. Jadi ngene loro lho ana sing ngebom ana sing ganggu. Iku dhewe harus bela diri, harus mempertahankan. Piye ampre sing ganggu ngalih, piye ampre sing ganggu iku nyingkrih. So, kalah, kudu berjuang ngoten. Nah, ini berjuang dalam rangka mengamankan stabilitas negaranya masing-masing ini gue termasuk mati syahid. Rono agama boten saged urip, agama boten saged berjalan tanpa keamanan negarane piyambak. Jadi gak kudu sing perang kudu nggowo kalimat tauhid, bendera tauhid. Terus Allahu Akbar dipakai demo. Mulai nggowo Allahu Akbar dipakai demo. Sing diprotes pemerintah dhewe. Ya napa ya ora sedaya syahid ning ngoten niku sangit. Sangit naudzubillah. Mboten enten sing dibenerne. Jadi perang melawan pemerintahan sendiri niku malah mboten mati syahid. Mboten perang saudara namanya mboten syahid tapi sangit. Mboten enten ganjarane ini. Jelas. Mengko zaman Kanjeng Nabi sian enten setelah Kanjeng Nabi sahabat. Ya niki ingkang riwayat hadis niki Sayyidina Ali. Sayyidina Ali nalikane dados khalifah, dados presiden pernah diprotes oleh rakyat dhewe. Salah setunggalnya dipimpin sinten Muawiyah. Dipimpin Muawiyah demo supaya Sayyidina Ali mundur. Nah ternyata ketika terjadi bentrok terus akhirnya perang pihak Sayyidina Ali menang, pihak Muawiyah kalah. Apa terus sing Muawiyah sing dipateni niku kelompok niku syahid mboten. Mboten mati syahid. Karena apa? Karena mereka perangnya orang mempertahankan keamanan negara, tapi justru nggawe kisruh negara. Nggawe kisruh negara. Nah iki lho sing salah paham tiyang niku. Kaya berjuang, kaya nggawa bendera tauhid, kaya nggawa kalimat Allahu Akbar, tapi sing dimusuhi padha Islame. Ya mboten sios syahid, percuma. Percuma. Langkung saene daripada ngejak geger musyawarah. Enten kan negara ini negara hukum. Enten namanya majelis musyawarah. Ya harus musyawarah. Damai caranya daripada demo, daripada perang saudara. Jadi enten nomeriku. Nah, terus balik malih wau napa? Balik malih kedamaian itulah yang jadi tujuan kita. Ketika damai, ketika tentrem, lingkungannya tentrem, daerahnya tentrem, negarane. Nah niku sing dadosaken ketentraman hati kula jenengan ibadah nggih tenang. Nah niku sing dadosaken ampunan Allah Subhanahu wa taala. Nggih bijing bakal ngoten niku. Sing pinter sing model ana mohon prestasine ditimbang kabeh. Ditimbang enten apik enten elek niku tok loro niku timbangane. Akeh amal apike nggih umpamane ibarate 100 ngoten hitungan total 100 sing amal saene 80 amal eleke 20. Nah terus nipun niki dadi niki harapane ahli swarga kantun sing 20% niki wae sing 20% niki dos pundi nasibe niki diampuni napa mboten kali Gusti Allah teng akhirat. Nah niki sing diusahane sakniki. Niki sing kula jeneng usahane wonten donya niki. Napa istighfar. Dadi istighfar sak kuwat kata kula jeneng istighfar nyuwun ampunan dhateng Allah taala. Niki tujuane biji-bijine totalan teng akhirat nggih. Umpama sing enten dosa sing ditimbang wonten dosa nggih wujude dosa
sik enten nggih, meskipun amal saya ini apik, amal saya ini unggul, tapi dosanya kan sik enten. Nah inilah istighfar kita lah selama di dunia ini sing bakale menghapus kesalahan dosa-dosa sing ditimbang sik enten wae. Ngoten. Oh iki mergo seneng istighfar, mergo akeh nyuwun ampunan Gusti Allah taala, akeh taubate. Lah iki akhire dosa sing 20% wau dihapus terus kantun amal apike. Wis kantun amal apike, surga lancar. Nah, tapi sebaliknya teng donyane mboten pati seneng istighfar. Teng donyane malah napa niku seneng ngremehne istighfar. Nah niku akhirnya napa? Benjang ketika totalan. Nggih, ajenge nang swarga wis dicatet, oh iki ahli surga iki. 80% amal apik, 80%. Kari 20% sing elek. Cuman mboten dibarengi istighfar selama uripe teng donya. Akhirnya terus pundi? Akhirnya dadi ganjalan. Berhubung si ana dosa 20%, terus durung diampuni oleh Gusti Allah, arepe nang surga mampir sik nang neraka. Ngoten keputusane. Mampir sik neraka diumbah. Mboten ngumbah gawe soklin, mboten damel rinso. Ngumbahe mboten kalih banyu, tapi gawe geni. Oh, naudzubillah. Ya berat mampira ning neraka. Nggih ngenteni dosa 20% niku mampir sik ten neraka. Mergo surga mboten purun nrimo tiyang sing tasih nggawa dosa. Dosa kula jenengan sik pinter mawon tengene ayat surat Az-Zalzalah niku. Wa may ya'mal mithqala dzarratin wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Dadi sebiji sawi pun dosane kula jenengan bakal ketinggalan balasane enten teng akhirat. Dadi surga mboten purun nrimo. Sebiji sawi dosa niku surga mboten purun nrimo. Kudu diresiki dhisik, diumbah dhisik teng neraka. Nah niki lho nek pomane teng donyane mboten pati diistighfari, mboten pati dijaluk ampunan Gusti Allah. Ya repot. Luwih apik dijaluk ampunan sakniki teng donya tenanan oleh istighfar benjing kantun resiki. Nggih wonten dosane iki terbukti enten dosane. Salah-salah panjenengan gitu wonten, tapi diampuni. Nah diampuni berarti dianggap ora ono. Nah sehingga mungkin teng surga nggih lancar mboten usah mampir ngoten lho. Tergantung amale panjenengan niki wae. Lah istighfar itu sangat penting ngoten niku. Saking pentingnya niku saged nyelametne dunya akhirat kula panjenengan. Ki niku kangge pribadi, ditambah maneh sik gelem gatekne sesami umat. Ngoten sesami umat. Nek wong lingkungan Jawa niki rata-rata istighfar niki sik ditambahi. Astagfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil hukukil wajibati alayya. Dan kata-kata wali ashabil hukukil wajibati alayya wali jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Iku betul masalah tambah titik. Tapi intinya tetap manutan niki dari Kanjeng Nabi niku. Ken maca istighfar kangge pribadi, kangge tiyang sepah kalih, kangge sedaya muslimin muslimat, mukminin mukminat sing tasih gesang ugi kang sampun sedo. Nek purun maca ngoten niku wau, yes niku insyaallah wis dadi dawuh Kanjeng Nabi niki termasuk golongane waline Gusti Allah. Dadi mboten krasa sampai wong dhewe sing dadi wali ini mboten rumangsa dadi wali. Niki sing ampuh. Sing ampuh. Justru wong sing dipuji-puji teng donya, disanjung-sanjung teng donya, sampai dilem-lem, oh iku ampuh, iku duwe karomah, iku waliullah. Wah, napa mung Gusti Allah wali tenan? Ya dereng mesti. Dereng mesti. Ditingali riyen. Tetep ditimbang sik. Tiang ini kalih sepadha-padha ni welas napa mboten. Gimana lho? Kalih sepadha-padha welas napa mboten. Sesuai kali kemampuannya, sesuai kali napa kapasitasnya masing-masing. Datang sepadha-padha niki duwe dendam, duwe iri, dengki napa mboten. Nek tasih duwe iri, duwe dengki, duwe dendam, ya mboten saged termasuk wali kok. Adoh.
Gitu. Nggih, kudune niki istighfar ini menggambarkan bahwa wis mboten gadah rasa gething nang wong liya. Dateng sepadha-padhane mboten gadah rasa benci, dendam, iri, dengki mboten gadah. Dadi dianggep kabeh iki padha karo dulurku kabeh. Sedaya niki padha-padha berjuange. Kula jenengan iki sami-sami pun mboten enten bedane antarane sing jenenge ustad napa kiai napa guru napa murid napa santri sedaya sami di hadapan Allah taala sedaya sami-sami kula jenengan berusaha pengen dadi wong sing apik. Sami-sami berusaha pengen dadi wong sing selamat. Kula ngaji niki pentingnya teng mriku. Rono Kanjeng Nabi nate dawuh malih donya niki dilaknat. Ad-dunya mal'unah mal'unum ma fiha wa mal'unum ma fiha illa zikrallahi wa aliman wa muta'alliman. Dunya ini saisine kabeh niki digething kali Gusti Allah taala. Dilaknat kali Gusti Allah taala. Nggih, sedaya donya saisine. Berarti menungso barang saisine donya. Tapi enten kepengecualiane illa zikrullah kecuali sing gelem zikir nang Allah taala. Gelem eling nang Allah Subhanahu wa taala. Lan zamane wa aliman wa muta'alliman. Lan wong sing gelem belajar, wong sing gelem ngaji, lan antara guru karo murid, santri karo kiai, santri karo ustad, padha-padha gelem ngaji niki termasuk wong sing dadi sayangi Gusti Allah utawi ora termasuk sing dilaknat Gusti Allah. Mula jenengan ngaos ngeten iki teng masjid niki diantenaken majelis taklim tiap malam Sabtu ngeten iki tujuane ngene wae. Ampun ngantos kula jenengan iki tergolong wong sing dilaknat Gusti Allah. Nauzubillah min dzalik. Nggih, paling boten seminggu pisan kan wis lumayan nggih. Timbangane blas. Timbang blas boten ngaji lho. Ngajine kula jenengan nggih ngeten iki carane. Beten kalih sing jaman-jaman sekolah ngoten nggih. Kudu nggawa pulpen, nggawa buku, kudu nyatet. Boten yang seneni ngoten. Tapi tua-tua ini yo tinggal kesadaran dhewe-dhewe. Gitu. Sadar awake dhewe iki butuh selamat. Sadar awake dhewe iki wedi nek dilaknat Gusti Allah. Ben ora dilaknat carane yo melu ngaji. Ben boten dilaknat carane yo melu zikir. Kalau Indonesia ini termasuk negara yang disayang oleh Gusti Allah. Lha napa? Mergo kegiatane kata-katane damel zikir bersama kok. Nggih Indonesia ini. Ya, buktine atas tingkat presiden kok istana enten kegiatan istighosah bersama tiap malam 17 Agustus. Enten doa bersama, enten halal bihalal, doa bersama. Itu termasuk zikrullah, termasuk dalam rangka bareng-bareng eling Gusti Allah. Dereng mulai teng kampung-kampung ngeten iki, enten yasinan, enten tahlilan, enten tibaan, selawatan. Ini kan dalam rangka mengadakan forum sing isine zikir Allah. Enten torekoan. Kan itu termasuk forum sing isine zikir Allah taala. Ben slamet, ben boten dilaknat oleh Gusti Allah. Enten ngaji, majelis taklim. Niki dalam rangka selamat kula jenengan. Mila mugi-mugi sedayane sami berusaha saged tetep istiqomah, tetep ajeg derek ngaos supados sami-sami kula jenengan niki selamat saking laknate Allah taala. Kula termasuk kula jenengan sedaya nggih golongan sing disayang Gusti Allah taala. Nggih dengan bukti juga berusaha istighfar kata-katae nggih. Syukur-syukur istighfar ini wau kangge pribadi, kangge tiyang sepakalih juga kangge sesami muslimin muslimat. Niku malah diunggah malih derajate dados waline Gusti Allah. Ngeten nggih, berarti wali niku mboten ditengeri karo pengikute akeh mboten, tapi niku wau sepiro sayange dhateng sepadha umat, sepiro apike dhateng sepadha umat. Iki termasuk bukti ngoten. Wadah kok. Wadah. Contone para kasih Gusti Allah sing telah terbukti sayang datang sepadha umat niku kathah. Ya cuman contoh sing pas terkenal niki contohnya Gus Dur. Contohnya dari Gus Dur, mantan presiden RI keempat. Wis jelas niku terbukti beliau sayang kali kesami umat. Nggih, sayang.
Buktine napa? Buktine nalikane asal rezeki pinten-pinten ngoten delalah enten tamu teko ngomong kula butuh duwe, Gus, butuh harta. Ya disangoni. Padahal ketiang itu ngapusi. Sing ngomong jare sing njaluk duit niki ngapusi jare duwe akeh. Sing ngomongin juajal, ngomongin ngetes jare njaluk duit. Ya diwehi, mergo napa? Masakne. Sampai diwangi ngapusi berarti butuhe tenanan. Ya jabe Gus Dur itu sampe lucu. Nyapa Gus ngapusi jeneng wae barang yen paringi duit ngapusi. Lho, lah wong sing ngapusi berarti kan sampai butuhe tenanan sampai direwangi ngapusi. Awake dhewe iki gak ngapusi mungkin urung hasil. Saking butuhe tenanan, mlarate tenanan oleh direwangi ngapusi. Iki lho tandha welasi. Welasi. Nanti umat model liya ana kemawon tetep diwelasi. Tetep disayang. Mboten enten sing diireni, didengkeni, digething, mboten enten. Sedaya disayang. Jadi itulah gambaran contoh waliullah, contoh waline Gusti Allah. Nek pun angel-angel kalau jangan paling boten dadi wali murid sing kena dicontoh anak-anake. Wis ngoten nek sami-sami berusaha dadi wali murid sing kena dicontoh anak-anake. Dados anak yang sekolah ya bangga di wong tuwa sing sregep nyambut gawe semangat golek nafkah kangge anak-anake. Kan itu ibadah juga. Itu ibadah. Nggih, mekaten ingkang kula aturaken nggih mugi-mugi sedaya punika dados tambah ilmu kang manfaat, ilmu kang barokah, maslahah fid din wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.